Nyapa, Pak? Sampean? Ki arep wayahe bodoh ngene iki cekot-cekot, Bu. Tapi aku ora di duit, Bu. Sampean ora cekot toh? Alhamdulillah. Itu ya Pak, lali aku cekot. Lali lah kowe apa ya sorong kae? Mbah Pak, jajal tak delok sik Pak. Kowe apa-apa dari ora tapi malah nggo paketan. Ya, tenan ta? Jaluk duitnya Pak. Paket. Jaluk duitnya Pak. Oh, paket apa kuwi? Apa ya Pak ya dek wingi iki ya. Ya, bayar sik. Sing lagi viral kuwi lho Pak. Oh, ya sik bayar sik. Sik ya. Viral apa sih wong viral apa? Apa ya Pak? Sing kae lho Pak, baju. Baju apa kae sing? Gamis binor gitu. Iya. Tapi iki lagi gamis, Pak. Iki mekena. Enak bae sampe mekena binor. Iya, Pak. Enak bae. Itu padahal kaya mau kena binor iku. Wah, apik, Pak. Nek kantongane, Pak. Lah, mak, ledelah. Ngene iki, Heeh. tak yo enak-enak to Bu, mau kena binor bareng, mau kena batik. Lah, ya kemang piro? 6. Sudah 5. Iya, nak 5. Lah sudah 5 itu angsule. Iya tak peke to, Pak. Wis, langsung ngono kuwi wisan. Dadah. Tak jajali. Tak sesak, Pak. Biasa sang sampean gawe jilbabe double. Kayak double ya, Pak ya. Ya. Coba ngadeg digawe apa ora? Alah HP lho, Pak. Nih, HP, Pak. Wis. Enek Wis. gamis binor. Terus iki jenenge mau kena binor. Nah, ora wong sitok iki memang mancene kok.